datere prasatriya ne bangsa budi luhur pawukir ane kita sedaya rumaksa kepribadian kerukunan ing sesami ilang cahyane pindha sesatya sinakling is atrati is atrati sesatya ati Tita Rati Rampoko Sa'i Dengi Jagat Raya Sesono Pandatari Prasatriyan Di Bangsa Di lukur paukir rening kita sedaya rumaksa kapribadin kerukunan ing sesami ilang cahyane pindha sesamyo sinagrik es atrati es atrati satya atipa atrati yo terminal Madiun tak sawang-sawang utamu neng abeku yen aku kangen kangen karo sliramu tak los-los utamu neng dompetku apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra gagal ilang foto mune dapeku apa ilang ja
Nanti besok ora bakal lali. Kupuk kaya kebak trito nanti pengi nanti gagatino. Cerita lain.
warga mudala rasadyo saking ledekat atur sekar rinoci gongso paku tanyup kita kang kinemut sun pambagyo pamu cira arjo kang tumuju sakung romi arso Joko sing padha nglamari nanging kang mas sing tak enteni ati apa ora kliru sliramu sing kepunanku aja kepuru nafsu mengko diguyu agamu bulan bulan kedi amat tangi jagat rame aja turu sore sore karo ben cedak jedene perawat perawat kedi jaluk rapi karo takati wongmu ra ngeparengake mergo isih binure pipi kang mas piye dadine wong tuwa kok ra ngeparengake becik ngurungake akeh wong liya rapi dulure dhewe bulan bulan gedhe amat tangi jagat rame aja terus sore sore karo ben cedak jodone perawat perawat kiti jaluk rapi karo takati wong tuwa nang parang aki mergo isih dulure dewi kang mas piye cek diburu lagi ake wong liyo tapi duri diri goyangan ini sinden pekan lemah
akan mulai oh gerakan ini memang asik kasih goyangan ini nyai ronggeng memang asik kasih goyangan ini sinden peken lemah kemulai oh gerakan ini memang asik kasih goyangan sing yo sing
walida dide kadani Allah sani mangga ake sampo wong sing ora kelo kadung dadan kowe ora teko aku kangen kangen karo seliraku tak sawang-sawang utokmu neng apiku yen aku kangen kangen karo seliraku tak lulus-lulus potongmu neng dompetku apa kowe jeneng muning atiku. Thank you.
mundur terus nyambut gawe ning Kediri tuku ketan iki cerita anak perangkuan lombok rawit pendetan boleh duit tangguh masa depan raka kelabut ning isar wit melinju paling abut ninggal anak bojo aku wis jujur kowe ra percaya kodong keningkir kodong koro aja mbok mikir aku arep liyo mek campur ning isor meja aku jujur ora percaya tukang parkir ngombe dawet jati pikir marai mumet ngopi jamur nimbahake pantang mundur terus nyambut gawe Oh,
teko lemot sliramu marang awakmu kok tinggal opo dayaku nek saiki tak tatki opo dadimu lali aku ning ojo lali anakku anakmu saiki wes ketok gedhi rasa kangen kok iya
sebut ninggal aku keperpisahan orang kumpul dasare ono liyane luwe soko aku sing bisa nyenengke
aku. Aduh, mitiku, ojo beda aku. Terus kali yang semarang mitiku. Yeah.
atur puji karya Raharjo. Baran gening pamit pulih meniko kula kinten trep lawan mantos pinipa ketayup ing dalu niku kula pari purunaken kula minangka sesulih saking seni kerawitan muda laras teo pangarso penyebun Bapak Sutrisno Kang Wijil saking Blandokan pragelan gondang Bojonegoro mbok pilih ngada kelepet pun sengojolan boten lan mbok pilih angin kawula caos sampur racik gening kirang muju prodi bengali kula nyuwun gegeng samudra pangasami. Moga kita sami sesanti suro tiro joyo kangrat lebur diring pangastuti rahayu rahayu ingkang sampun pinanggih nuwun nuwun kawula nuwun.